Lari sakniki mbok menawi nggih, Pak. Lare sakniki tenggene HP kok. Nggih. Pun mboten ngerti kok ngeten iki. Nggih. Janipun wonten penerus nggih sae lho, Pak. Mboten kathah blas kok. Nggih. Jenenge kenggen waris niku mondho mboten mathuk. Nggih. Ora mathuk ya karepmu ngono wae. Nggih. Do sesuk do golek dhewe-dhewe. Nggih. Niki Mbah Meno proses nyungging nggih, Pak nggih. Nggih. Niki nggih banyu mandi. Nggih. Mboten minyak niku. Mboten minyak, air. Banyu. Napa pigmen niku, Mbah? Pigmen. Pigmen apa? Cat pigmen. Mboten. Air. Lah niki tunggale ngeten niki. Niku mboten cat besi nggih. Kula niku tumbase mung cat putih. Ah. Kula bahane tunggale sablon niku kula duwe akeh. Mbane tumbase nggih damel tonel niku. Lah nggih sing biasane nggih sablon niki to? Nggih. Nggih pigmen niku. Oh, nggih niku jenenge kula mboten ngerti. Nggih, pigmen. Niku kula kathah-kathah. Namung tumbas putih temboke tok to? Nggih. Lah, pigmen. Tumbas niku tok niku. Nggih. Nyawi to niku. Ya mana gambare ngene. Nyawi nggih, Pak. Hah? Nyawi nggih. Nggih, nyawi. Jenengan nggih otodidak ngene iki. Hah? Belajar piyambak, mboten wonten sing ngajari nggih, Pin. Mboten. Nggih mung tiyang sepuh kula niku riyen damelane kok ngeten iki. Nggih, nggih. Ning kula nggih mboten diajari. Nggih. Kula ki ketoke kaya disiang kalih wong tuwa lho. Ning kula ngerti-ngerti iso ngeten iki ngono. Kula mboten diajari. Ngomong ngoten niku mak gekukne kok. Nggih. Kula ditakani wong niku, "Lah besok penerusmu sapa?" Lah, penerus niki lho, Pak. Pengertianmu kuwi tok go mati ngoten. Nggih. Ya masih bodoh Mas, aku ora ngerti aku. Pati urip ora ngerti. Nggih. Ane kok pengertianmu tok go mati. Penerusnya mboten wonten berarti nggih. Mboten enten. Lari sakniki mbok menawi nggih, Pak. Lare sakniki tenggene HP kok. Nggih. Pun mboten ngerti kok ngeten iki. Nggih. Janipun wonten penerus nggih sae lho, Pak. Mboten kathah blas. Jenenge kenggen waris niku mondho mboten mathuk. Ora mathuk ya karepmu ngono wae. Nggih. Do sesuk do golek dhewe-dhewe. Nggih.